Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wabihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. وَإِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكُمْ لَئِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ وَلَئِن كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ الْآيَةُ أَمَّا بَعْدُ حَضْرَةِ الْمُكَرَّمِينَ para alimi ulama, para kiai, para sesepuh, para tokoh masyarakat, wabil khusus keluarga besar Bapak Haji kami, Ibu Hajah Ina, ingkang kula hormati Bapak Kepala Desa beserta Ibu Ana Blipa Lurae. Dika yang apa Luraiku? Kula kulurai wong bondanas kudurung weruh. Wonten mboten? Ai. Lagi nonggo ning sawah. Ingkang kula hormati Bapak Tarjono sekeluarga ingkang gadah maksud lan tujuan. Ingkang kula hormati ibu-ibu, bapak-bapak ingkang hadir wonten acara tasyakur bin ni'matillah. Moga-moga mawon kempalan kulalan panjenengan sedaya pada darun iki wonten halamanipun Bapak Tarjono sekeluarga. Kempalan ingkang bakta maslahat dunia lan akhirat. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Salawat ugi salam mugia dikaturaken dumateng junjungan kulalan panjenengan sedaya menika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kula jengajeng syafaatipun benggang qiyamah. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Para ibu, para bapak yang kula hormati, alhamdulillah kulalan panjenengan sedaya pada dalu niki saged kempal wonten halamanipun Bapak Tarjono Hartono sekeluarga, keluarga besar Bapak Haji kami, Ibu Haja Ina, dalam rangka syukuran waukah nembe mawon kula mireng sampe Pak Ustad niku acarane siji halal bihalal. Ayo halal bihalal ku apa sih Bu? Saling maaf memaafkan jare wong kene mah arane jaluk panga. Jaluk pangapura karo Gusti Allah, jaluk pangapura rabine ning lakine, jaluk pangapura lakine ning bojo, jaluk pangapura ning tangga wetan, jaluk pangapura ning tangga kul, tangga lor, tangga kidul. Coba njaluk pangapura nek kepriben carane? Coba. Coba njaluk pangapura nek kepriben? Ari wong njaluk pangapura kok ana tata carane? Salaman bae ora cukup sing sebenere mah salaman bae gak. Coba nelang rabine ning laki ning njaluk pangapura nek kepriben? Ayo dicium, ora cukup dicium ya Rosia. Wis karuan ning monone mah ya. Dadi jare Kanjeng Nabi mangeten. Menungsa iku tetep duwe salah, tapi
salai kula karo sampean kaya Buya maukah njaluk pangapur ana beli wong kene seumpama ya ning tanggal wetan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ai je tarengep kin ki je ana tarengep kene lakak pokone mah ya. Ayat kenapa jenya jaluk pangapura kula kuning dika kung rasani bae ngomong akan dika bae ana beli sing jaluk pangapura ya kono laka. Ai berarti dika ya jika ya kene mesti ngomong akan kula sing resen niku la bae ku ya Buya. Tapi insyaallah ora kudu diomongaken karo tangga kula karo sedulur. Oh berarti wong ki ge desa desa. Mangapura mboten. Bu, karo lakine mangapura mboten. Sing sewot bae ku karo lakine sing mangapura beli. Lakine ning rabine mangapura ta beli. Tangga wetan ning tangga kulon mangapura ta beli. Insyaallah lamun kula karo sampean iku urip ning alam dunia saling mangapura insyaallah. Adar wong urip ning dunia ku masyaallah sadelak. Anak itu mah apa mending kula karo sampe ini kurip ring alam dunia masya Allah sing kaya kayane keadaan situasi yang belum tidak menentukan ya Buya ning alam dunia itu seorang tentu urip kadang-kadang bener digawe salah salah digawe bener ya Buya tapi prioritas kula lan panjenengan sedaya umat Kanjeng Nabi Muhammad sebagus-bagusnya umat Kanjeng Nabi Muhammad wong sing gelem mangan. Aja sampai kita betengeli Jakarta tangga wetan ku beli susi-susiatan penturunan gak jadi pengen mangapura. Nah wong kene kaya konon. Ih amit-amit cabang baju pokok. Aja ya Bu ya. Pengen ibadah beri terima karo Gusti Allah pengen kudu mangga. Jare Kanjeng Nabi kaya Bu ya. Intine halal bihalal. Iki dikongkon apa? Intine halal bihalal dikongkon apa? Maukah? Jare Kanjeng Nabi kula lan panjenengan sedaya nembe mawon nglewati 6 dina ya 6 dina tapi pirang dina.